ingrene kaya ngono, awakmu tak bagai istana iku nggonono, mustika raja loro iki tak tebus dinar swidak langsing. Subhanallah. Sing lanang terus dikecoki tangane, masih duit iku akeh aja rabi maneh kan. Dah samonten pitulunge Gusti Allah niku liwat macem-macem dalan. Alhamdulillahi haqqa hamdi wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi min ba'di amma ba'du al-mukarramun wal-mukarramat para Bapak Kiai, para alim, Ibu Nyai sedaya kemawon ingkang kita dherekaken lan kita hormati. Yang terhormat Bapak-bapak umaro keseluruhannya. Lebih-lebih yang terhormat Bapak Musbika beserta staf yang sangat kami hormati. Dan yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta seluruh perangkat pamongnya yang kami hormati, adik-adik banser yang kami hormati pula, Bapak Ibu ingkang sami hadir, utamine para sesepuh binisepuh ingkang sangat kula hormati. Fatihah mboten ketinggalan datang sederek hamam almarhum nggih ingkang rumiyin bantu maos selawat juga saniki pun enten gantine muga-muga panjang umur langanan ben napa sing dadi pitakonan niku pertanyaan nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dumateng panjenenganipun Rama Yai ingkang sangat kita mulyakaken lan ingkang kula dherekaken fatwahipun sedaya para rawuh jamaah pengaosan Jumat pagi rahimakumullah. Menika pertanyaan ingkang pertama. Romo Yai ingkang minulya, kados pundi slametanipun tiyang sedo ngleresi 10,000-nipun menika lebih saking 10 hari atau kurang dari 10 hari. Angsal napa mboten nyuwun pangertosanipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masalah nyelameti wong mati niku kitabe jenenge Riyadur Riyahin. Kitabe jenenge Riyadur Riyahin. Nggih, ten kitab niku sing nerangaken wong mati di telung dinane, di pitung dinane, di petang puluhi sampai satus, sampai pendak sampai sewune.
Tenggeliku diterangaken enten siji wong soleh. Wong soleh niki duwe anak limo. Limo niku termasuk solihin, anak sing bagus-bagus. Pertama, wong soleh niki gerah teng daleme kiambak. Anak limo sing bagus-bagus niki selalu nunggone wong tuane. Terus wong limo niki musyawarah. Sopo dulur limo iki sing gelem kanggonan bapak? Besok lek bapak mati, dunyane bapak gak perlu diwaris, diserahno nang anak sing kanggonan bapak sampai sedo. Kira-kira guna sampean ngacung. Tibae anak sing rucu cerita, "Mas, bapak iki diboyong nanggon guae. Aku sagung rambut nunggoni sampai sedane bapak. Cuma aku janji nek bapak wis mati, aku moh nrimo warisan teko bapak." Sampeyan ngoten. Kadose kok mboten. Anak bagus soleh niku ngoten niku, ngoten lho. Gak tahu arep-arep warisan teko wong wong tuwa. Lah nek anak toleh siji, soleh ambek toleh lah ya. Nek kale bagian toleh. Begitu bapak sedo sing hormat luar biasa. Pun mari ditahlili bengi pirang-pirang ewu wong ana sesepuh rawuh gak kenal teko ndi, ulo salam dijawab salami. Aku le nggih Mbah, awakmu oleh hormat nang wong tuamu, dihadiahi karo Allah Subhanahu wa taala, meni nggo mburine omahmu sisih tengen niku duduken tak wai hadiah dinar sewu. Sak monten anak ikhlas nyelameti wong tuwa, kok diketokno ya ngono iku. Jawabe ya napa, wong kadung ikhlas, "Mbah, damel napa dinar sewu nek mboten barokah." Bojone krungu, "Niki sik kula bakas wong wedok biyen lho. Wong wedok saiki gak oleh lara atine lha ngoten ana. Engko sangkano kula niki ngelokno. Niki wong wedok biyen. Sing lanang dioreng-oreng. Sampeyan niku kok kaya wong bodho. Masih bodho ya bodho, ajarku nek dhuwit iku ngerti ya." Oh, tibae wong lanang akeh sing gak ngerti dhuwit ngene. Sing pinter iku wong wedok. Dimai dinar sewu moh nek gak barokah. Mene ben bojo ngono. Niki telung dinane. Pitung dinane ngoten malih. Kon tak mai dinar sewu moh. Saiki tak suto. Mene duduken tak mai dinar satus. Nggih ngoten jawab ya, "Lah masih satus nek mboten barokah temen napa." Iki wedok muring-muring maneh. Bareng terakhir wis tamai dinar situk tapi barokah. Nggih Mbah. Benjing kula duduke. Si wedok muni taek. Kedang-dangan barokah iso kepincut.
Wong wedok iku ora ngitung barokah, sing diitung iku nglumbruke. Ngaten lho. Iki wedok biyen nggih, wis tak kandhani wong biyen. Saiki ana pamana ya tunggale. Dibagi niku. Esuk diduduk. Dinar siji dikumbar sik. Dudune si wedok. Si wedok mlek ngesbuane kaya apa sithik. Masyaallah. Sing lanang wong sabar. Dinar sithik niki dibuktekno. Buktekno nang pasar. Dicontohno bahwa dinar itu regane mahal. Gak bodoh larange. Tibae nggo pasar niku ana wong nggawa akuarium, biasane gak ana. Lho wong akuarium lho kok iwake bandeng loro. Iki disade ta, Pak? Nek enten sing numbas kula sade, Nak. Pinten ngaten iki. Mboten enten tunggal deh, nek gelem sampean tuku sak dinar. Akuarium. Nggih, Pak, kula metu dhuwit sak dinar dituku. Kowe boleh nggolek akuarium sing lanang sing wedok tepat-tepat dodo. Teko ndiri kok? Teko pasar. Uwange kuwi nek gendenge kate sapa pasar. Ya kaya rika iku, angel ditambah diwates neng. Nggih. Tadi wong gak paham niku ono ae. Langsung iwak digawa nang mburi. Tibae bandeng loro niku dipetheti. Nggo jerone wetenge iwak loro niku ana mutiarane. Iwak dikumbar sik. Terus mutiara loro dikumbar sik disah. Dudune si wedok wis kumbah, wis gorengen dhewe. Patok-patoken dhewe. Terus dijuduhi niku wau. Nggo jerone wetenge iwak lho dik ana iki, yaiku untalen cek waras. Nggih, lho kok kabeh dikasai. Nggih, tibake omong-omongan durung tutup. Biyen niku ana raja, ana patih. Patih rawuh. Ulo salam dipinaratno enten napa kok patih. Anu, Dik. Mang bengi ku raja sewengi gak sare. Lho raja gak sare ku lho. Kok ana ndaru. Teko kerajaan mudune nang omahmu kene. Teko omahmu kene iki balik nang kerajaan. Daru ana sing maknane pulung. Pulung iku maknane kumpule bidala wirah-wirih. Terus go omahmu ana apa? Diceritakno. Kulane wae ngomongan kali bojo. Mbah Kasni iki lho. Lha nek ngono ya ayo digawa nang kerajaan. Nggih kula nganut mawon. Bojone krungu nek si lanang kate nang kerajaan. Aku melok ya. Melok nang kerajaan. Lane wong wedok-wedok niku bene bojone nang ndi melok lho ngono. Sapa ro nek ditinggal wayu. Melok. Bareng teko kerajaan raja niku langsung dawuh. Awakmu iki anakku. Iki wis tak jagani kursi gading kanggo kon karo bojomu, sing iki kanggo karo ibumu. Terus ana apa? Matur. Cerita lengkap kula niki angsal ngeten iki. Tibake cerita raja niku. Alhamdulillahirabbil alamin. Yaiki sing diarani
Mustika Raja. Aku oleh barokah tekokon sangka Gusti Allah sebab aku kok terima Mustika Raja. Mustika Raja iki sak judul. Sesepuh dawuh sapa dadi raja iso milihi Mustika Raja sak judul pitung turun dadi raja kabeh. Ngoten. Inggrene kaya ngono, awakmu tak bagi istana iku nggonono. Mustika Raja loro iki tak tebus dinar swidak langsing. Subhanallah. Sing lanang terus digejai tangane, masih duwe dek akeh aja rapi maneh kan. Dah samon dan pitulungnya ke si Allah ni, ku liwat macem-macem dalan.